kaya rina bulanane sing ame-ame ngelingake aja padha turu sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore kene tak critani kanggo sepo mengko sore. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkina salatan daimatan bidawami mulkillahi. Napa Mas Irsad? Kon kelawak? Kon kelawak. Ayo can pinter kon kelawak kok bisa iki kok. Pancen. Pancen kok Mas Ru? Pancen. Wih, satpam sing iso kelawak ya iki mburiku. Iki pimpinane ana loro. Monolane kurang siji ke lho. Sik go topik ke lho. Lho, kowe iki kan main monolan kok main ngono ki lho. Ketuane. Ah lho ke lho, kayak. Oh, ketua. Lho, oh iya ketuane. Oh, sono anake soalé. Ah siapke ora? Wis otomatis. Komandan klepone ngendi to iki? Ayo sing cantik-cantik kae kok. Heeh. Cantik apa manis? Jajal dilat, Mas. Jare manis. Yo, apa lagune? Ya para kanca. Yo. Ayo pro kanca ngawaruana rukune Islam ya iku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Indonesia nang lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping poso bulan Ramadan ping 5 kaji kaping 5 kaji lapon kuasa
ini negeri namanya Jawi. Kalau agami nama Islami, agami Islam sudah yang Asa dawe Gusti Pangeran. Ingat menangkan siang nyawamu itu beranyalingkan. Yo. Sik dandani sone sik. Oke, dandani sik. Ketuane ngendi iki? Ketuane ngendi iki? Ayo, ya kuwi ana mik kuwi. Ayo lu salam barang. Mau jane iki lu salam sik joget-joget. Iki acarane opo? Oh, Wawan. Ya, Mas. Ayo, Mbak. Rene. Kancani. Mas dhewe. Ayo rene. Iki mie loro, Mas. Mie loro. Lah iya. Mie loro iki. Rene. Nek wedok piye loro? Nyo. Mie loro. Emoh aku, Mas. Emoh. Jangan mendekat. Jangan. Aku wae. Ngomong. Nopo? Alah apa-apa. Ayo Jangan. nyo. Kancani sapa ora ana ting go gelem. Ora ono ora do gelem. Wis, wis. Aku mau. Loh, beri ora. Tes. Lanjut saya tetes tadi kuping. Ya Mas Gur. Testing. Satu tetes bikin. Kuwi lho. Wetoke loro. Ki lanang kabeh. Ya mo. Ya oke. Dan Kok mah Ora gelem ya Pak Monol. kemana ke aku? Yo siapke yo. Wis ora apa-apa. Yo. Siapke meneh. Iki lagune wajib main. Kepiye formasinya kepiye? Adep-adepan dia. Loh, iki ndi? Ayo. Iki kepiye to iki? Apa iki? Bedap. Wes, Wes, siap. cek Yo. sih. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Wajib main lanang wadon lurung ilmu. Salinan yang turang rasa bodomu. Salinan yang turang rasa bodomu. Wadon lurung ilmu. Pasiramuni Wajib pengen wadon lurung ilmu. Ojo miren yen turun rusak bodohmu. Ojo miren yen turun rusak bodohmu. Pasiramuni. Apa iki? Nyapa meneh? Wes, terus. Ayo iki nyo, masa aku dhewe. Ora mbok cokot. Nah. Pinter. Wes. Muni ya? Ya muni kok. Mik kok. Aja mbok. Iya, Po. Ya ngopo? Cek. Lah ndelok kene. Apa he? Ganteng toh? Foto. Oh, wis, gak ono. Ya wis, ada depan gerak. Lagune apa iki, Mas? Lagune apa? Ya kuwi tulisane ngono meneh gubuk asmara. Oke. Heeh. Gubuke pojok kuwi kok gubuke ngriko mau nang kono to? Nggih niku. Gubuke ning ora ana asmarane. Wah, rasik. Yo.
ingat ku pokae biyen tak goleret ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih perawan jenenge gubuk asmara biyen kae aku anggap tresno tanpa batal tanpa kosong botak taman asmara kupuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki kupuk kae kembang cerita wayah wengi nganti gagat rino sagetam sajroning ati jatan lumpur saya merati aku kowe dadi karmo bergoleren ning gubuk asmara iya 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 aku kelingan gubuk kae biyen tak goleren neng cagak tebak tulisan warna abang tondo isih prawan senenge gubuk asmara biyen ate tak go atom tresno tanpa batal tanpa kuasa buat abote ketaman asmara Saya. Kesel ya. saya ngombe sih ngombe nek ngelak ding nek ngombe iki saya yo laren kalau kalah ro cewek-cewek ki kae kowe Burung kena depan-depan apa depan-depan? Weh. Gila. Burung kena depan-depan apa depan-depan? Wong kok angel kadang-kadang. golek nyambik yo Yo. Nyambik ta iki. Mas kono ki ono nyambik ono gua cekel ya yes mau ora ono ono dino ono ki nah kowe kuwi mau ki ono karo blusukan kuwi mau Soalnya diparingi terang mas. Alhamdulillah diparingi terang. Nyabi kita. Iki nek terang kok tekan bengi kok yo. Ora apa-apa. Tratake. Tak kira tenang. Wegah. Ora apa-apa, tak kabeh ewu. Hah? Susuk wae. Yo, lanjut kira yo apa kuwi? Ya Irfani. Oh, Irfani yo depan-depan. Ngono kuwi wis. Urung disiapke kok nang depan-depan wis ada depan dhewe iki piye? Piye iki ketuan iki kok piye? Sik, medhep arep sik. Ah. Dak dak. Hadapan dia. Ah, pinter. 100. Wong loro wis ora apa-apa los. Panggah los gak rewel. Yo. Ya ewan dia ronce kembang wangi mubian gembira ojo siro menga-mengo miturut dawuhe pengiran ya ewan di ronce kembang
beteng kang sekeco urip sira ing alam donya kowe ora kena sulaya. Ini dulu ke malah yang jangan wong loro ke ranglegani wong jomblo. Sapa sih yang ra oleh yang jangan. Saru. Menghargai yang jomblo. Mas, jadi tekan mriki iki acarane napa to? Heeh, iki Iki acarane tasyakuran kebun anggur nopo niku mbok mikir. Awas. Alam sejahtera. Kebun anggur alam sejahtera. Ceritanya iki grand opening. Nah, menyediakan apa wae nang kene iki? menyediakan ada angkringan, terus Ah. ada apa? Tanaman anggur-anggur bisa dipetik. Ada bibit-bibit juga di Ada bibit-bibit juga, menjual bibit-bibit anggur. bibit durian ya ono durian kae. Ya didongake Mas, didongake. Dongake. Ben usahane Muga-mugi usahane amin. Burung. Mugi-mugi usahane niki lancar. Amin. Rezekine barokah. Amin. Kata pengunjunge. Amin. Lan Kathah duite. Amin. Ngijing nanggap melih. Amin ya Allah, aminku paling banter. Apa iki lagune Mas? Mafailato. Oke, Mapailatun. Yo. Sikat. Mafailatun, mafailatun, Assalamun alaika minal ambiya ilaihi. Mafailatun, Assalamun alaika minal ambiya ilaihi. Mafailatun, Assalamun alaika ya minal ilaihi. Mafailatun, Assalamun alaika minal ambiya ilaihi. Mafailatun, Assalamun alaika minal ambiya ilaihi. Mafailatun, Assalamun alaika minal ambiya ilaihi. Mawut. Ngawur tok doan tok ngawur ae. Sotone teko. Ndi? Fotone mbok rene. Nyambut Tolong, gawe Mas. sik. Nyambut gawe sik. Oh iya. Sapa sih Roma Am? Aku, udah maam toh. Jom, maam sih. Siap. Nopo? Oh, takon. Ya kuwi wong sotone sudah teko ya iki ngepasi iki lagune garek pira kuwi Mas? Kurang setunggal. Lagi Oh, kira siji, Mas. mlebu. Arep apa? Heeh. Hah? Arep apa? Sing enak apa? Sing enak apa? Ya tak wae iki sik. Rungokno. Ayo sik, madhep ngarep sik. Mas kan? Madhep Apa ini? Weh, Sik kusik. ilah. Wong kok angel. Madhep apa? Ya ngomong. Oh. Napa? Mbok ora cetok. Ya. Ya. Kusumane ati doang ayu kang tak anti-anti omong tekomu iso gawe tentreming atiku biyen janji tak ubebi ora bakal kelingan srondeng ati sak percaya bumi. Kadung ngomong
ora ana rupeta sakukure kon mulungmo ora kondo kondo kusuman ning ati adowo kayu kada ati-ati ngomong tekomu bisa gawe teteming atiku yen janji tak ukemi ora bakalani terkelingan jroning ati saben cahaya bumi Tanjung kaya ngene saiki piye karepe malah miragi Wis pambukane kok bae tipe murine mana kanyelane apa ujiku muga-muga ora ana rupeta sakukure kon mulung ora kondo-kondo sakukure nggon mulungmo ora kondo-kondo Dan jaluk dadi iki piye? Selaudan. sapa sing dadi Cumpret-cumpret. ayo ayo Wis. mangkat Mangkat, tarik. Mas Gan Dompret. Ngopo iki? Dan ngawur. Ayo. Sompret, Lagi jenengan iku. sompret. Ayo. Aku ora ngerti kok lagu. Oh ya wes ayo. Kene iki ngenteni. Slompret, slompret, Yo, yo, yo. ngomong-ngomong Kendang ria ketipu Kimbala punang loro terseto Slompret, slompret Barang kemang nyoklat Ngarai kibar Macan mengapa jaman Kucing Gedrok iki lho, ya Allah kok wis. Aduh. Iki Pion Pak Ketua. Ora do ngeleh apa ora pengen mangan soto kok. Oh busuk to wah. Dang. Mangan soto sik. Ayo. Tak gotong sik ya. Dadah Mas. semua. Pamit. Oh, Pamit oke. ayo. Pamit. Sama nika kula pamit nggih ngapunten nek kata keluputan kula dalem matur nggih. Assalamualaikum. Ingkang sakmenika pun rodat monolan. Nggih salajengipun tasih wonten pasukan